kowe iki rugo ora? Rugo. Tiarap. Apa nih? Ugo. Sini langsung sama. Bergol di Pak. Borgol iki. Beki iki lho. Mana? Wes, kowe meneng wae. Ngerti omong kabeh tak bantu. Tak sapu kowe. Takmu ora begol, Pak. Parus. Harus gandenge harus dibat. Iki lho. Iki. Kene kowe. Berono. Hei, tak bantu kowe. Mana ora? Gandenge beki iki. Ugo. Sosoke iki lho. Ditaline, Pak. Saya mau KTP. Tali di Barus. Sampai mulut kowe. Nih. Kemang di. KTP-ne sama sing KTP. Si Gures, sapa jeneng Gures? Kula, Pak. KTP. KTP mono ora? KTP kowe menjemput. Mobilnya juga ya. Sampai KTP di. Terus nomornya apa? Kontol ta? Ini Buri. Gato. Wis tumpuk ae. Buri. Papat, buri papat. Buri. Engko. Polsek larang. Aku ntar aku. Hah?